sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa yo do tak suwun rino lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi oh pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi hundi taun ana widono tak enteni ing pucuking tresno balung nangga bebasane mong katon riri wae Mas Indroko latihan nyanyi Mas ya Pak Lurah Jandiarjo bengi iki Pak Indar Pak Lurah anu ya ri anteng ya ri maksudnya beda nek ning mriko Waduh, mriko meneng kok. Wis malah biasane wer lah iya to saiki bengi iki anteng tenan lho ri tenan ora to Mas Supri golek sinden kok ya nakal kabeh yang ngene iki sing marahi jenengan nggih mboten ana apa Ibu nggih Ri nggih iki mau Pak Lurah bar melantik ketua-ketua ri nggih ketua-ketua lembaga permasyarakatan. ketua RT, Kowe kok rak melu dilantik, Ri? aku ketua opo piye Awake dhewe ki kudune melok dilantik. Pak Lurah ki piye? Pak mang lantik nggih Pak tujokno ya pemerintah iki gawe buku nikah iki ora enek perpanjangan pomo 5 tahun ganti ngono malah cilaka kabeh Ora, ngene. saiki kok KTP-ne sing seumur hidup umpama buku nikah 5 tahun ganti kaya SIM ngono piye alah yo repot to Oh. Pak Repot lho, kowe mesti jagake Pak malah remuk lho Pak jenengan. ora Iki Bu Lurah mau ya selamat Ri, Bu Lurah dadi ketua PKK. ya oke Awake dhewe wakil ketua PKK ya Bu. moh aja gelem Bu aja gelem Bu aja gelem Bu ora dijak jajan terus aja gelem Bu Aja lali pawelingku oke manangan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saestu sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa yo Dek Rin tak sun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu
wit ora sanggarap wong neh. Mboten, Pak. Mboten, Pak, mboten. Mosok ya arti Bar niku mengke Pak De Tugio, Pak De Tangaan. Kok Pak De Tugio? Heeh, disiapke katresnan sejatine, Dik. Lah dalah persiapan, Pak. Iya, baut niku Pak Din niku. Nggih. Iya, monggo. Aja lali pawelingku. Uga manungkas janji-janjiku. Aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu. Matur sembah nuwun. Nduk, monggo Mas Noti, Pak Sarwono. Ngerti ya. Ya. Asik. Iya iya. Pak Lurah Tegal Gede. Monggo Pak Lurah. Yo Masuk. Elingo marang janjimu wong ayu nyedrandi saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani pamit aku saiki ada dunengmu mong kajukune tondo katresnan ayo baju kuning dadi pepeling nalika biyen aku isih nyanding rono rene sih tak gowo ora bisa nadyan mung sedelo Pak Sri Bayan titip koncoku masku wadiku lanang Endarjo kuwi lho. Muga-muga dadi lurah ning gedhong kene ditampa karo warga kene ya. amin Open ana enake ya mung ya ngono kuwi. nggih Kon lemu sithik ya ora iso. Dan kantun selamat malam Pak Lurah Tegal Gede, kanca dolan. Pak Lurah Jati. Iya bolo kawit dhisik. nggih kanca ngaji Pak Nek kuwi kanca apa-apa. Sing nyidang noting ndek ben ya kuwi. Yo. Aki yakin dan baliyo wong bagus wis kangen katamu seliramu kacu kuning tansah nunggu baliyo wong bagus kumpul karo aku Kanca-kanca laran congkek yo. Hey. yeah.
ning dadi kepeling nalika biyen Leni isih nyande seloro rene tak gowo asal ora bisa pisah nadyan mung sedelo pripun Pak Giur ya gimana pripun alhamdulillah sehat alhamdulillah iya Anu, Barni sampun maringi keterangan panjenengan pripun, Pak? pripun Pak Maksudnya keterangannya apa keterangannya nanti caruan nanti caruan saja Aki dan Balia bagus wis kangen ketemu sliramu Katu kuning tansah nunggu Balia wong bagus kumpul karo aku Indra dalam tak diceluk kowe tak ceket salah pira ngono tak diceluk asik monggo Pak Sarwono pedek larange lho ngadeg kon gerek lho sajake katon rengu wonten napa niku dene sampun dangu ndi kokok ngoten sakniki pun benten napa pancen sampun bosen yo setiaku nadyan kekir wale wadu mboten badhe ayune nanging kok ngene kadhe burine apa ya dudu cedene bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing sela langgeng dadine montrang kantring kaya dijejuring bebasan montang manting Rin dalem kowe mau ora sejarah iki apa carik le ngebeli jam 9:30 tarik saiki Pak Lurah dek corak carik oh iya Pak Lurah kelingan nggur carik wadus ora adus giur dhewe iki mau iki nek mlumpuhe ka jam 5 sore iki ning salin to mbah nang jok mau ngranggeh ngono kita ya gak adus kita ya sing penting salin klambine ayo wis ngono wae gandeng ngono ya yo tresnan ra mikir bebrayan balik jeraku wis kadung kesuruh atiku tansah hadir Mutilaras ya Chandra Dewi enak ya Ri Ariana Da Hulu Indonesia ya Jati mania ya masuk saja katon rengu wonten napa niku dene sampun tangu ndi kakak ngoten sakniki pun apa pancen sampun
bosen nang kono prasetyaku nadyan geger malek watu mboten badhe klintu nanging kok ngene kaduwang burine ya bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing sela langgeng dadine montang mantik kaya dijeju ing bebasan kontrang kantring soranang kaya kelurahan Gedhong ya Rik ya. Nah iya to. Kelurahan Munggur ngono ku enek gas gak enek apa-apa to. Ya iya to. Angger enek-enek piknik tok, ora nganggap gong. Ya sok ben diusulke to Ting. Ben modar ngono sisan. Kok modar piye? Lah ora kaya Gedhong ora. Nah iya to. Munggur sok ben ganti pimpine Darjo ya. Sik kok sik apa iki mau? Lah iya to. Kok ngendi? Anak bos kalegan aku berkatresnan ra mikir bebrayan balik njer aku wis kadung kesuruh atiku mung tansah rengo. Akange semok masuk mas lam-lami ngujiwane yen angget ladi anjit alise sak solah bawane benjer kuning nam semakin pamikir pan kuat saya arep nikah suwi-suwi amat rasa sak gayo siman ayo yen tengah bengi rasa janku kaya sumandi aduh kuning kan nek aku dadi Bu Marni mending latihan nyindian sisan lah ya kok ngapa ya sakrap karo yoga ya kok mangga Bu mriki Bu Bu Lurah Gedhong aku dadi kowe gelungan apa Bu ayo liri ing netrotan wene amung tansah tak lalekne nanging terus eling nanging terus eling yo weh wes penak tenan duwi kendang dhewe dadak mingkat Kalimantan yo wekesan pepuntanku umpamane segar aja ngamsi layu amung jejuna Chandra Dewi mat tenan iki mas elok ayo dileres aram cek yo
angin anggeget ladi anjing cetalise wane lencer kuning nam sremake Laras amat berasa sadang gayo cimat yen tengah wengi prasajanku kaya sumanggi aduh wong kuning ketoke apik wedok ketoke. Lah pripun to? Lin apa nileni? Len. Kowe iki rokmu sing keciliken apa nyete bokongmu sing gedhe? Iki bokonge ganjelan iki, Mas. Nah, ya mulai tak genahne wong-wong iki kan batin. Kanca laron cokek batin. Apa nyete bokong gedhe apa roke sing keciliken? Roke gegeden ya. Oh, ya. Lah tak masukin ya, Mas ya. Iya, iya. Saka mburi. Apa kok ngarep? Teksek kan. Kemburi wae ya, Mas. Kok ngarep ra patek penak kok, Mas. Okonge. Lirining netrakan kuning. Rasane piye? Rungokno Mas. Rungokno. Among tansah. Oh, apik to, penak to. Uluh. Tak laleki nanging terus eling. Wakasan pepuntunku umpamane segan aja kon silayu kanggo tetundukmu Kang Mas monggo Pak Bayar Supri lah seneng aku Pak Gun iya Dilaras Ayo Mas yo ora usah nganggo bar. Kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lame esem manis ngukuli madu oh luloke atiku ganteng Mas ki ora pancen ganteng kedise tambah ganteng yen ora seneng mandang gongso alit Mas namine kempul ngalor ngidul sampean gawani gendul mati adude dironce-ronce kowe mati aku naksir kowe pasar turi Mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godho dires adude kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah Mas tidak
bertulang pandai bersilang watake wong Mbah noting Mbah noting Laron jokek yo. Kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lames yen mesem esemu ora ketemu kaya bisa ngluloke atiku ganteng mas sampean pancen dhisik to Rin tambah ganteng yen ora seneng mandang kok sing alit mas namine kempul alor ngidul mas kiur golek sedulur ya manglati adude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar duri mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge kodhok dires-iris adude kulane Jawa kowe camanis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang alhamdulillah saksani ing wangi ati kang nandang pasmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih hati iki hati kang nandang ngendi doa manis kang tak anti-anti
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayah wengi lambai kekasing ati iki papujan ati neng endi gopang manis kang tak anti-anti Asik. Wong bagus aja sira nelongso aku tekan ngendang tresno dilangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremna atimu aku sayang nganteni sliramu ku bisa ketemu tresno suci manggia rahayu Matur suwun. Monggo Mbak Riri. Ayo dulur-dulur aron sokek. Oh, pinara ngriki monggo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu Katresnanku ora beda rasane atiku awal lumrah bisa turu wewayanganmu ngerindu hatiku ayo ya Rino wanita hati-hati aku tetap nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nabani sewisan malih matur nuwun Bapak Kepala Desa Jati sone Jumlenggur Nggih. son gratisan niki Mbak Riri niki gratisan gratis saking Pak Lurah gratisan kok penake kaya ngene lah nggih gratisan kok mate kaya ngene wis berkah barokah Pak Lurah Jati nggih matur nuwun monggo aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihmu Sarangan paguyuban karawitanmu dilas Chandra Dewi Sound System video
Syuting Ariana Aja. Tempuran Kalijiran Tasik Madu. Kagungane Mas Tomo. Rasa kangen rapi somani amung sira kang bisa nambani. Iya. Aja semalang bagus tresno iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihmu. Ya. Sepanuwun Pak Riri kanca-kanca bilang Sesarengan karawita dilarus.
tak lali-lali malah saya melelo tak endani malah katone ngoto lila janjane aku wis lila nanging ati iki kok ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan turun manis semu sing gawe bingung atiku matur nuwun matur Oleh gini lho. Masuk. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku monggo Rasa ati dadi kangen saya suwe saya malah nemen alor ngidul dadi bingung udan tangan ra iso dibendung wong ayu enggal bali kanggo nambah kangen ning ati senajan sak kedeping netra ati lega uga antuk ombo nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teka
ati ngaren tindak wae wani taksi ewean apa ora wani timbang anggur kula purun kancane Larasan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pijeti ayo tenan to nopil wong lekan golek iki blonjo nopo bayu arep tinggal ampun gelo Mas sampeyan ampun kujiwa kula niki rada anyaran lagi rong dina awan-awan lunga blonjo neng pasar oweng awan rondo kanggoku ya luwe pate ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting aja sumelang nadyan rondo dijamin kepling kepling lho Mas Mbak Riri arep tindak pundi Anjani Pak ati ngaren tindak wae ora nitih taksi ewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun nyancani Kelarasan Pak Lurah alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pijeti tenan lho Pak niki blonjo nopo bayu arep tindakan ampun gelo Mas sampeyan ampun kujiwa kula niki rondo anyaran lagi rong dina awan-awan lunga blonjo neng pasar kalih oweng prawan rondo kanggoku ora pati penting ning Semarang Mas diteruske jam 12 bablas jam 12 aja melang nadyan rondo dijamin kempling jam 12 hei asoy iya kelingan manis SMP kelingan ramah gelom iya wis nolak kasih sayangi Parpati kukulakon dadi bojone megap-megap. Oh, megap-megap. Matur nuwun yo, Pak yo. Dadi bajutke Mas Supri. Ora to? Panjenengan. Sayange ro
durung duwe bojo. Aja diloro Mas. Aku wis kadung tresno. Nelongso. Kalongso rasane ati. Rasane ngati. Yen aku ora bisa melu duweni. Matur nuwun. Disun, Mbah. Abang sing kagagas regane larang. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekad ing ati ora bakal luru ganti. Sumpah ning janji sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni ya. Jambu alas manis rasane. Manis rasane. Kanteni randane. Pun hop hop hop. Ora to? Sayange wis duwe bojo. Aja diloro. Ya ya ya. Nelongso. Rasane ati. Rasane ngati. Yen aku ora bisa melu duweni. Matur nuwun, matur nuwun. Ora to? Ngutang anak. Medoe salam tangan. Mas Tati, ayo nayup. Ya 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 ya. Hey. Ya. Ya. Anak lanang dhewe. Anak wedok dhewe. Anak lanang tak sekolahke. Sote gede dadi pegawe. Aku dange bocah manis. Aja mengabicir nangis. Dadi yo bocah sing masis. Kabeh bebaya ben kalih. Alah aduh sayang. Aduh sayang. Pipimu ana upane Mas. Atimu piye rasane? Tak kudange bocah ayu. Ayo Pak Saklek. Aja mengabicir nesu. Yen dituturi sipu supaya selamat rahayu. Aduh sayang. Aduh sayang. Tanah Bali itulah Mas. Tiwas dan ora iso. Diuntir ngiwa yen ora kuat tak tinggal lunga. Tak kudange bocah manis. Aja mong pijer nangis. Dadi bocah sing masis pinter maca. Yuk, Bos Leha. Salam kangen. Ayo Mas Leha. Mas Margono dipersilakan. Spesial buat Mas Leha. Mas Leha.
Panyuwun gumring sliramu rupane tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku nitip salam kangen jroning ati yo Panyuwun gumring sliramu rungokno tangising ati iki lewat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati katresnan sejati. Becen mania, laron soke, druwo mania, jati mania, jumantono mania, tasik madu mania ya, pengkok mania, jenggerik mania, janji tresno disekseni, lintang-lintang, rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepung jan ati neng ngendi dorini wong manis sing tanti-anti tengane bagus aja sirane langsa aku teka gendeng tresna lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku cima kang mas tentrem atimu aku setia
Mas Heri dari Sumbawa dan juga Bunda Fitri dari Jakarta. Selamat malam semuanya. Masih bersama Mutilaras di sini. Dan ganteng Mas Anas. Selamat malam. Hanya kamu cinta merah, merah jambu. Oh, rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, mungkin sampai mati. cintaku hanya kamu, Ora mungkin. merah jambu. Rinduku hanya kamu, bareng cindu hangat, hangat kuku. lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan pernah terbagi-bagi. Ora mungkin. Cukup kamu saja, Ora mungkin. kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Ayo Pak Lurah. Iya. Dilaras. Goyang Pak. Mah. Lo. Iya. Masuk Pak Lurah. Dek Leni sing tak sayangi. Dalah. Rino wengi sing tak impi-impi. Ayo Mas Sarwono. Aku ora bisa lali. Mong sliramu. Mong sliramu pepuja ning ati. Yo. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe merasa tresnaku. Mas Noti. Rina wengi tansah nunggu Pak Dekoden, ya. Iya. Iya. Sliramu sing tak tresno karo
wis kepacut tresno remuk Pak Mengko nanging ati kumbok gawe lara Bu Marni lakon niki ora mbok kabruk irik kok omah alah los namung lagu Bu Lurah kok ting Bu Lurah ki santai wis kebal kok wis kebal wirang mbahmu ra yo ning apa siramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta alah ngopo Dik Gusti kula nyuwun ngapura Bu Lurah ikut joget ya Bu ya ayo toh Bu monggo Bu Lurah joget mriki Bu owe owe iya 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 Mas Leha ayo ya hei sumuruping surya waya sore mendung katon leli mengan kok yo bareng atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspra tresnamu nemu wisa apa pancen wis binesti sliramu kepacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi nggak boleh nggih Pak Lurah. Sar. Pak Lurah tidak boleh nakal Ndang ya. rene maju. Seperti Lurah. Ku ngajak yang kafe jajane. Mumpung ning kene gratis, ndang maju rene. Ka wayah mulih ngajak yang rembul apa ya nyilakane kancane. Ora. Len. Dalem. Ayo to Mas Sarwono iki. Pungkasane trimo lelakonku garepen rong pupuh padang nah pupuh diur joget Gusti paring ana pepadang kabeh lakon urip iki iya hey iya Muti laras Mbah Dalime sumuruping surya waya sore mendung katon leli mengan kok yo bareng atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspra diguyu Bu Lurah apa pancen pacoban urip iki sliramu natani atiku aku tenan lelakon sing tak sok jebol tresnamu nemu bisa ya
apa pancen wis binesti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak antepi. Lah wong mong nyanyi kok Rin. Iya Pak. Monggo. Pungkasane tak trima lelakonku latihan beri jroning ati Gusti maring ana babadan kabeh lakon urip iki. Sembah nuwun. Masuk pri Duduh jan ngudi laras dipun sekuyung Chandra Dewi Audio Arya Multimedia. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujianku jejantung hatiku sambungku wis wajib dalu ngrupe dosaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Marati sone penak tenan ingkang nyaruwe yo mengakibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopo gemati hae mendah paya yen tak sida urip lan handika pasti tetya malaya jar lair putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang mesrana ngudi laras lho iki gede pangapuramu nimas pepujanku jejantung atiku sambungku wis wajib dalu ngrupe dosaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Bra
Sido dadi catelu tak ganti dikopo gemati mendah paya yang sidang urip lan handika kalaju tembang kangen Babnya Malia Jara lahir putri Sulistya terus bisa nyuara di kota wek serana dadi sesinggonku nanging wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nduduk kalbu rasa kang tak empat agame lara dadaku liwat kembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang ngoyong rina wengi sayang padam lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku neng sliramu ora iso ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manise esemu liwat tembang kangen matur sembah nuwun Bapak Supri wujud katresnanku Padi jebek ayo nyanyi sik engko terus ayo Rit lah karo sapa sasake ra apa-apa iya yo Bek asah nesu Bek ekrek ya yo sesuk njimuk kaos topine jempot lenggone Mbak Rini iki dinggone halah-halah dinggo masuk biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda sangune ndi tokke kok ya bebasan wanti panglo ditokke tanpa obar peteng dedet kang rinoso saiki yo penak lek jebek salen slok kebek kaya blungon yen tresno bek saiki dak sing alah gak sangu jebule wong ayu mbok aja bingung kumlawuh sadema anjentung kaya wong kelangan petung delek wekasane burung
nggih. Aku kang satu tetep tulus ngrenggani jiwaku. Bek sangu ora bek? Ndang ditokke. Ya, ora apa-apa. Alah delok to. Kowe kok. Sangu piro? Sangu piro? Saru wong ora ngono kuwi lho. Ya, masuk bek. Biyen aku lak wis kandha. Jroning bebrayan kebak ing panggoda. Alah bongkeng, bongkeng. Bebasan wanti panglo. Bongkeng sampur. Tanpa obor peteng dedet kang Celat. rinoso. Jebun. Apa pancene wis beda? Nek biyen apa saikine apa? Sliramu salin saka bek. Diyen sak penak saiki tambah penak. Saiki dak sial. Ya. Wong ayu kok aja bingung. Kumlawo satema anjento. Kaya wong kelangan peto. Delek-delek. Delek-delek bekasane burung. Tak seneng sliramu, aja lali. Ora lali gone kono kuwi kok. Setiamu, tresnaku kang Matur suwun, Pak Sukri. tetep tulus ngrenggani Pengadaan semantan semua mari semua saya datang Muti Laras